tambahan apa kayu nih? Iya pak. Loro tah telu. Siji pak apa? Iya, bintang mateng. Oke. Lu kurang dulu mateng. Panas apa? Panas. Kita kira kayak. Mesti air lah. Ini kan udah dolinnya kayak wangi ya Uki. Wes aja bebek kayu nih biung mesti dileng. Ya yang ngono cek ngono. Lawanku dolin ya dolin, tapi lek wae bapak teko aku ya mulai ngewangi-wangi. Nggih. Nipu banyu, ngumbah plastik. Nyukuk-nyukono geni ngono lho, Mon. Ya iya, Pak. Wis gedhe kok kuturi sing angel. Rokokan oleh ora, Pak? Ya lelek wis nyambut gawe, urung nyambut gawe, bapakne nukokno lek dengkle. Sampeyan kok rokokan? Ya ora apa-apa ta aku nyambut gawe. Aku nyambut gawe. Oh, tak tutuk iki kon kok memeli. Ampun. Kaen kon iki. Aja campur arek sing ora bener-bener lho yo. Iya, Pak. Marai opo iki? Bapak ni wae teko ku mule. Oh, bapak ku wae teko ngono pikirane iki. Aja nglatur ae. Bapak ni ra ono ewangi ni kok. Wis jane aja kok usek-usek iki wis mati tambahanku kok. Ora usah grusa-grusu, sembarangku dipikir dhisik nganggo utek. Garwa iku sigarane nyawa. Ora oleh gawe dulinan. Lah terus aku kudu apa, Pak? Ya kudu nyambut gawe, tumpuk-tumpuk, duit sing akeh ya nganggo nyelengi. Maksudte pengen nyeleng ngono, bedongi ngepet. Ya ora apa-apa, turu ning kandange, arek sili kandhane kok bulet. Kupinge ora dlungokno mulane. Lek isuk tangi turu adus lan raup ben seger. Arek dikandhane anjene dendeng. Halo, waalaikumsalam. Apa? Oh iya, ini karek ngenteni undangannya, tok. Iya, ini wis tak cek. Apa? Loh, ya wis siap lah, rek. Siap lillahi ta'ala, ini wis an. Assalamualaikum. Pak, kula mboten kiat saestu, mboten. Eh, anak opo kok gak kuat barang iki? Bojo kula niku lho, Pak. Opo kok bojone? Kula ngonangi ten HP-ne wonten lare wedok fotone. Sitalah. Seksi. Mosok kula kurang seksi, Pak? Ning HP kuwi didelok temenan ditakokne, iku koncone, opo kanca sekolah, opo kanca piye, opo putune artis. Bojo sembarang HP-ne digebyawiya. Dirembuke. Yo, dijamrine wis ben tenang ben iso diselesaikne. Ngoten apa? Yo wis. Yo, pun, tak tunggu yo. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum, Pak Lurah. Waalaikumsalam. Apa meneh fotone iki? Jeng, Pak. Oh, tak kira tak kok foto pisan. Oh, ono Pak RT. Nyuwun Pak Asto, Pak. Oh iya, Pak Asto iki kanggo warga kula badhe nikah. Iya. Nyuwun Pak Asto ne kok gak bocahe dhewe sing mrene to? Nah, kula kan nyervis warga kula, Pak, kersane mendapatkan pelayanan yang lebih baik. Kok wakili warga kula. Sampeyan sebagai RT, RT sing sae ngerti job di sini sebagai RT. Matur nuwun. Mugi-mugi kok kabeh RT ini sapa sampean. Nggih, nggih. Monggo pinarak. Nggih, nggih, matur nuwun, nggih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Loh, Pak RT. Monggo Pak RT mending nang lebet. Nggih, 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 matur nuwun. Panjenengan kula aturi melekan wonten dalemipun Pak Kaspar Sabtu ngajeng. Ono acara apa Pak RT? Nika akan yogane sing nemes tunggal, sing namine Prapti niku lho. Oh, arek sing lemu kuwi koyo penyanyi ku. Nah, nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih pun kesupen nggih. Seru aku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Saya nikahkan dan saya kawinkan Prapti bin Atang dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang senilai 1 miliar rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Prapti bin Atang dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang senilai 1 miliar dibayar tunai. Sah. Kematian bertanya kepada kehidupan. Aku iri melihat kehidupan di dunia yang sangat senang. Kehidupan itu hanya sesaat. Yang jelas, nanti kita akan merayakan perayaan yang kekal di alam lain.